Paman, mboten kados ingkang kula raosaken dinten samangke. Pak ngraos kula ngraosaken raos durga ngongso-ngso kumesar salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Melang-melang manah kula kadidine ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbang. Liripun kados pundi dene anak Prabu paring dawuh mengaten sabto hari kepengker. Wancinipun anggoro kasih kula nyumpeno jebul pasumenan ingkang kula lampahi dumugi dinten sak mangke tansah mbeda dhateng manahipun ingkang putra Ngastina. Pasumpenan menopo dene paduka ngantos nglempakaken para sepuh nggir. Nalika semanten boten kanthi kanyono-nyono negari Ngastina kados keblabak wujudipun banjir bandang ingkang tanpa sangkan. Saya elok malih sareng kula taliti langkung permati jebul banjir menika kala wau mboten mujudaken wujuding toya nanging wujuding rah utawi getih ingkang saged angendhangaken dampar negari Ngastina. Pawan, nadyan kula kipataken mboten saged ical saking manah kula rinten panteraning dalu tansah bebeda wonten paningalipun ingkang putra Ngastina. Kula nyuwun dawuh saking para sepuh ingkang pono babakan pasumenan impen menika kala wau werdinipun menapa sae menapa awon tumraping negari Ngastina paman ploso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir. Kula nuwun sewu menawi babakan impen menika kula nyuwun pangapunten ingkang bapa menika kapatah minangka dados patih. Patih menika nuwun sewu minangka dados wakiling nata. Menawi babakan ngrembak perkawis tata rakiting para kawula, tata rakiting praja. Kula menika sagah pinasrahan inggih menika pakaryan menapa kemawon ing wonten gandeng cenengipun kelawan ingkang sampun kula aturaken. Nanging kula nuwun sewu nggih menawi babakan impen menika menika pakaryanipun pujangga. Wondene pujangga negari Ngastina menika inggih menika Kakang Penemban Durna. Kula kinten Kakang Penemban Durna menika saged merdekaken babakan pasumenan menika kala wau. Bawa Durna, wonten dawuh nggih. Bawa Durna sampun midhangen kula pinados aturipun ingkang putra Ngastina Pundhuryudana. Oh nggih, nggih. Babakan pasumenan ingkang linampan dhateng ingkang putra Pundhuryudana. Kula nuwun sewu nggih. Nadan menika namung gugon Tuhan parandene tumrapipun para sepuh sampun sami dipun cepengi babakan impen menika kala wau. Miturut ingkang bapa ing saka lima nuhoni pengenyanipun para sepuh impen menika kapirang dados tigang perkawis inggih menika Titiyani, Gandayani lan Puspatajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadarodasih. Impen werni tiga. Inggih. Titiyani. Titiyani menika wancinipun tabuh sedasa dalu dumugi tabuh 12 dalu. Menika namung tiang ketonto tegesipun tiang yang gadahi kepinginan nanging dereng saged kelampahan antar saben sok bineta wonten madyaning pasumpenan. Menika mboten wonten perdinipun menapa-menapa. Lajeng Gandayani. Gandayani menika tabuh 12 dumugi tabuh 2 dalu. Menika impen ingkang pancen kedah dilinampahan dening tiang ingkang nedhengipun nendra tegesipun tiang menika menawi nglampahi nendra mongko mboten nglampahi ngimpi ingkang tabuh 12 dumugi tabuh 2 dalu menika tegesipun tiang menika sampun nglampahi mati suri. Mekaten. Nggih, nggih. Lho menika saestu sampun dipun gujengi dipati. Nggih. Menika ngelmu sampun ngantos dipun anggap enteng. Oh, nggih. Lajeng Titiyani Gandayani Puspatajem. Ah, Puspatajem menika benten kaliyan Purwa Kajang. Nggih. Menika Puspatajem menika impen Purwa Kajang menika ula. Ah, nggih, nggih. Menika wancinipun. Wancinipun menika tabuh kalih dalu dumugi tabuh sekawan meh lari pagi. Oh, iya. Menika werdinipun. Impen ingkang wonten werdinipun menika wanci Puspatajem. Impen wonten werdinipun menika wanci Puspatajem. Mongko ngendikanipun para sepuh menika adat saben impen menika sok kuwalik. Kuwalik tegesipun, kuwalik tegese nek impene elek menika bakal dadi apik, nek impene apik menika bakal dadi elek. Contonipun, upami kula menika ngimpi ploso jendar menika kobong tegesipun kepancen ploso jendar menika badhe nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun. Kosok wangsulipun menawi ploso jenar kepatihan menika nggadah kula impekaken nggadah damel ewet ageng-agengan
menika tegesipun kula sajenar menika badhe peteng. Kepatihan menika badhe kedatangan Mas Ibu. Napa? Napa niku lho? Musibah. Mas Ibu. Niku tegese dadi wolawale. Upaminipun kula ngimpiaken Adipatih menika sedo, menika tegesipun panjenengan badhe pikantuk rejeki ing kathah utawi badhe panjang yuswa. Oh. Nek panjenengan menika kula impiaken dadi manten. Upaminipun menika ngendhenipun para sepuh menika badhe cepak bilahinipun utawi badhe nandang kacilakan. Jebul impen menika wonten werdine dhewe-dhewe. Anten Dipatih, anten. Wong lara diimpekke lara menika ya bakal apik. Bakal sehat. Bal kapiyat. Nggih. Niku nek wong nandang lara, dadi impen menika kualik. Kados menapa sampun paduka lampahi menika, Nger? Banjir bandang ngantos ngendhangaken dampar kencana. Mongko banjir ora wujud banyu, ning wujud getih. Lho, menika sampun cetha. Nek banjir menika Mas Ibu, musibah. Menika tegesipun negari Ngastina menika badhe pikantuk barokah saka panguwasaning Gusti Yang Karya Jagat. Kula mangkaten mboten. Inggih, tentu mangkaten. Langkung-langkung rah. Rah menika werninipun abrit. Mongko werni menika ingkang sae piyambak abrit. Lho, ora ngono Kakang Duna. Werna kabeh iki apik. Ora ming abang tok. Abang menika werni ingkang dipun wedeni dening sinten kemawon? Kok iso ngoten? Lho, sampeyan nunggah montor nek ana abang mesti mandeg, ya ta? Nek nrajang cekel polisi sampeyan. Niku rak stopan gantung. Traffic light stopan gantung. Patih kok kuna. Patih kok ngarani kok stopan gantung. Ngoten nggih Kakang. Nggih, dados nuwun sewu nggih menawi paduka menika menggali babakan impen menika kala wau sampun ngantos dipun penggaling ingkang lebet, sampun ngantos dipun penggaling ingkang lebet. Impen ingkang panjenengan ampahi menika badhe nuwuhaken kesaenan tumrap negari Ngastina. Badhe nuwuhaken kesaenan tumrap negari Ngastina. Nun sewu Kang. Monggo sing kula mirengke ngendikaning para sepuh menika nyebutaken nek impen kok banjir niku elek. Sing kandha sapa? Saniki dioncaki werdine mawon. Niki ora sewengi lho, ora kok njur sak penake dhewe le guneman. Werdine pripun? Lho, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Werdine mawon kula tak takon. Banjir niku asale saka sapa? Banjir niku asale saka sapa? Saka apa? Saka banyu. Saka banyu sani kula tatakon, apa wong urip nang alam padang? Tetukulan, menungso, kewan, menika ora butuhake banyu. Nggih butuhake. Nah, tegese banyu menika sangkan paraning penguripan. Oh, ngoten. Banyu menika sangkan paraning penguripan. Mula sapa wong urip nang alam padang, tetukulan, satu kewan kabeh butuhake banyu. Mula nek ana impen banjir menika tegesipun badhe subur, makmur, gemah, ripah, loh, jinawi. Oh. Ning kok wujute getih. Banyu sing abang. Getih menika banyu sing abang. Wis loh jinawi tur gemah ripah bakale negari Ngastina menika negara sing diwedeni. Oh, ora ana sing paramuka sing wani ngidake sikil ning tapel wates negara Ngastina. Ora ana paramuka sing wani ngraman negara Ngastina. Lho, menika nggih. Tumrap kula werdinipun ngaten menika. Dados panjenengan sampun ngantos kuwatos. Bab perkawis simen menika sampun ngantos dipun penggaling keng lebet. Sampun ngantos dipun penggaling keng lebet. Panjenengan kedah nuwun sewu dipun penggalih ingkang lomba sak titahipun kemawon. Mergi pakaryanipun Alendra menika mboten namung gagas simpen, ning kudu gagas kawontenanipun para kawula lan kawontenanipun negari Ngastina. Menika langkung prayogi, Nger. Kocap kacarita. Nalika semanten dereng paripurna sami mbawacana. Kasaringe mlajar-mlajar saking ketebian. Minyak sagung kang samya sumiwa minggah madaning Gatholo ya kejawianipun putra Sukaliwa Bambang Suwatama ingkang bletek-bletek akarya kaget kang samya bulan. Suwatama. Mlayu-mlayu tanpa tinimbalan kowe munggah Gatholo ya negara Ngastina. Suwatama, ana apa? Mestine ora usah kowe ingkang munggah ning Gatholo ya jer pangkatmu kuwi ming tukang leladi kalawan Pangeran Pati lah kok wani munggah ning Gatholo ya negara Ngastina. Satama, kenapa Satama? Lawes tak keke meja. Menyusul bapak ngapa Satama? Nyun mampunten. Sewisa kalepatanipun ngabdi tadawadana sinun. Kula kagem matur ingkang terpojo. Mboten kanthi kanyono-nyono.
nalika kula jaki tapel wates negari Ngastina dumadakan saking katebian katingal menawi mboten klintu paningalipun ingkang abdipun Suwatama ing manguwuh-uwuh nedhi ambedah negari Ngastina. Inggih menika putra ing Jodipati, inggih menika pun Raden Antasena ingkang wantun nedhi ngraman negari Ngastina nedya anjungkeng kawibawan paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Kula semanggaken babagan perkawis menika kemareng ingkang ngabdi lumengser saking pasiban paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kagak terisang kapirang rinangkul kinembet-kembet dosa ngreknaning bawana. Om Pamanaryo wonten dawuh Suwatama matur menawi Antasena nedya ngraman negari Ngastina. Lah dalam mbok menawi menika numusipun impen nggir. Kakang Durna piye impen sampeyan numus utawa impen sampeyan nekani jebul getih menika kala mau pralambange si Antasena. Mboten, mboten. Menika namung godha, namung godha. Cara piye menika ing winastan pagoda menika ngaten menika. Rumangsaku kok pendhita kok omong kok sapi nake dhewe. Bodono paman sing ngene kula semangga kenangipun nyepeng Antasena jaga gawe klilip negara Ngastina. Inggih ngestaken. Oh inggih, nyuwun pamit nggih. Antasena Simbah Pati. Iya. Aku tak takon karo kowe jane karepmu apa, kowe kok bengok-bengok nantang karo wong Ngastina. Bloko Suta, Mbah, ora tak kalang-kalang rembuku. Aku entuk dawing dewa, aku entuk dawing jawata kinen benerke barang sing luput, njejeke barang sing bengkong, sarta aku ngelingke wong kang watak angkara budi candolo. Mula Kang Sanga kuwi sing tak tuju dudu praja ngendi-ngendi mung praja Ngastina ingkang pancen dadi kedhung-kedhunge wong angkara, kedhung-kedhunge wong sing tumindak elek. Mula tekaku ning papan kene aku niat benerke karo pakarti ning wong tuaku para Sata Kurawa nek gelem. Ewadene ora gelem tak benerke. Nuwun sewu nek aku nganggo cara sing kasar. Lah dalah pancen bener omongane Satama. Yen Antasena bakal ngraman negara ing Ngastina nggih raja nganti katalumpen. Rangketen bocah sing soroh nyawa iki Antasena gelem balik pecah siramu kene Pak Deswatama nek arep melu-melu perkara iki. Oh!
sawagi jetan polo wakwe kelaman tegolo kestino panjang wak jugal kewarisan tenan. Padhe Durmagati, nek kena tak kandhani sarta kowe luput saka nggonku ngajar karo Pakde-pakde Kurawa, kowe saiki rasa melu-melu. Kowe rasa melu-melu, tentrem sarta sehat awakmu, nek melu-melu ana wong tuwa tak sabete ngebuk prithil awake. Apa dari apa kamu? Diatmu piye le, diatmu piye karepmu kepiye? Iku katur ya, Mbak. Oh iya iya, Tasena tak tampa. Maju ana ing peperangan methuke arep putumu arep ngopo? Aku arep takon karo kowe Tasena, dasih dasarmu apa dane? Lah kok dadi kowe arep mbedhah negara Ngastina? Niatku ora arep mbedhah negara Ngastina. Aku ora milik negara. Aku ora milik kamukten, aku ora duwe ora milik pangkat derajat. Ning pancen aku diutus dening para Jawata lumantar swara sing dumeling ana ing Karna. Antasena gandeng dadi wong sing dugal kewarisan. Mula aku didhawuhi supaya nentremke Jagatraya. Aku didhawuhi supaya tapa ngrame. Tapa ngrame kuwi benerke barang sing luput, jejeke barang sing bengkong. Sarta kudu ngelingke wong sing wis tumindak luput. Mula aku terus kaya dene duwe kewajiban gawe tentreming Jagatraya. Mongko tak sawang wong Ngastina kuwi pakartine elek kabeh. Coba aku tak takon saiki, ndi wong Ngastina ana sing apik? Aku tak takon sapa? Sebutno. Oh, ana wae. Sapa? Ora ana. Ana kok ora ana iki piye? Kuwi sing dadi karepku. Mula nek simbah manut karo aku, kene nyawiji karo aku, tetunggalan karo aku, slamet. Tegese piye kok slamet? Ora bakal tak pulosoro. Nek yen aku ora gelem nyawiji karo kowe, manut kowe tak pulosoro. Dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, nyawiji karo aku, dadi pendhita sing bener-bener suci lahir batine. Jumbuh karo serban lan ketemu. Ngisine-sine lho, Mbah, sampean ki pendhita kondang serban ketemu putih. Ning atimu ora jumbuh karo latimu. Atimu ora jumbuh karo pakartimu. Tetel kabrahmananmu, putihmu mung serban karo ketu. Ning atimu lethek gedhoane, ora bakal dipercaya karo wong. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawulo karo bondo donya, iya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawulo karo derajat pangkat? Simbah kudu eling. Simbah kudu eling. Yen to derajat pangkat kuwi mung sandanganing kadonyan kuwi sandanganing lair. Ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang panguwasaning Hyang Mahanasa, ya Sang Hyang Suci. Ndi suci ning lair batinmu? Di suci ning serban lan ketumu, nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis, cekelane yo cekelono omongane Antasena iki. Arepa kowe dadi wong suci, arepa kowe dadi pendhita, arepa kowe dadi resi, arepa kowe serbanmu putih, ketumu putih, nek pakartimu sak ngisoring dlamakan, kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Kaya diris-iris hatiku bareng aku rungu suaramu sing kaya ngono. Ibarate Durna saiki wis ngiwa terus tumindake ning bareng aku rungu suaramu. Lah kok dadi aku iso eling Purwadasena. Aku ki abot uripku nggawa kewajiban menawa dadi pendhita. Ning sasuwene iki nggonku dadi pendhita ki menawa lamisan merga pangkartiku tansah ndombani pangkartining Sata Kurawa. Antasena, aku piye? Aku kudu piye? Sabar, Mbak, sabar. Gusti iki maha tresna. No? Iya. Maha pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padang iki, sauren. Sauren nggonmu tumindak dosa. Tegese kowe utang kowe kudu nyaur. Nek cara aku apa sing wis tak lakoni iki aja mbok lakoni meneh ning saiki dandani karo lelakonmu. No? Kowe tau tate natoni wong mau paranono. Kowe njaluk ngapura rumangsa ana luput
kowe tau tate nabok wong nyuwuna pangapura. Kowe tau tate tu mindak sing ala. Saiki buangan Bali tu mindak sing becik, Bali tu mindak sing apik. Iya, Nasen, aku dadi elingan Nasen. Aku seneng, Mbah. Nek kowe iso eling Purwodasina. Sing jeneng pendhita kuwi ora mung nentremke jagat, ning gawe ayeming wong sak jagat, gawe tentreming wong sak jagat. Aja malah kowe urup-urup, aja malah kowe ngrincipi carang papak ngurupi kono ngurupi kene supaya tumindak sing ora apik kanthi dasar agama kuwi ora apik. Iya, iya. Sengkune kae wong ala, sengkune kae wong elek. Kae sing nglincipi carang papak ngicuk-icuk tumindak ala, Pak Dipandiku para soto Kurawa. Ngono. Klebu sampean. Sampean kira rumangsa apa? Biyen sampean iki dadi pendhita apik, ning bareng Srawung Sengkuni dadi pendhita elek. Acarane nek supaya dadi pendhita sing apik meneh ya sing gawe elek mau kudu diajar. Wah, mati Sengkuni dere aku. Halo, halo. Gose. Teka-teka kok njernyeng kiwing. Karepe pripun? Oh, Dik Pati nyuwun pangapunten ya, Dik, sing dadi pangapuramu ya, Dik Pati. Kakang Durna kersane pripun? Oh, mboten wonten kersa napa-napa. Lah sampean kok sajake Bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampean mengkari gelem manut kali kula napa mboten? Manut pripun? Sampean gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora ana perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 15,000. Niki nek go gajol wong iso tatu arang keranjang. Sampean iki kersane pripun? Ora gelem tumindak apik, Durna, sing nyampurnake karo kowe. Mbah. Mbah. Apa kan? Cul kese. Aduh. Kakang Durna kok kowe kok mentol. Ora mentol ngapa? Balasan. Eh, sampeyan kok kaya ngono. Oh, ora sang gak tak mengono. Ayo mengono. Antasena piye, Mbak? Aku diajar karo Kakang Durna pancen aku sing njaluk. Kakang Durna kok melu Antasena. Melu nek pengen munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban ketuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Tumindakku tansah gawe kapitunane liyan ya ora ana gunane aku lagi nganggo sandangan kaya ngene iki, ning nganggo sarung kaya ngene iki. Mula aku eling Dik Pate, aku eling aku mbiyen teko ning Tanah Jawa kuwi dadi pendhita sing awet dadi pendhita becik. Nek mergo Srawung karo sampeyan kula mang jlomprong, jlomprongke, kula mang jorok-joroke supaya tumindak sing elek. Kanthi pawadan kula wis entuk derajat pangkat saka anak Prabu Tirudana. Oh, kabramanane bukan Durna ora dituku karo derajat lan pangkat. Lah. Bener, Mbah. Heeh, 100. Iya. Mbah. Wanten dawuh. Ora usah basa ngaku putumu kok. Iya piye, Nger. Aku iso malik paningali Begawan Durna saka pendhita sing sasar susur tumindake dadi pendhita sing apik. Lah saiki aku tak taren karo kowe, kowe gelem dadi patih sing apik apa ora? Dipun menapak-menapakna, ora usah basa dikapak-kapakna. Mbahmu iki wis elek ning Nuwun sewu, luwung saka elek dadi apik timbangane saka apik dadi elek. Kuwi luwih prayoga. Akeh
nomoman sing biyen jaman nom-nomane tumindake maling begal ngecu ning bareng tuane dadi panata agama tekese dadi tukang siar agama pirang-pirang. Ana sing biyen jaman nom-nomane tengane ngerampok senengane gawe kabitinane liyan ning bareng tuwa dadi wong alim, dadi wong suci, dadi wong sing benerke wong tumindak Allah. Kuwi pirang-pirang. Mumpung sampeyan kuwi wis tuwa, sampeyan kuwi carane jrengenge wis gumlewang mangulon. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe aku sing bakal ndunung-dunungke. Monia. Iya. Eling-eling dadi pati. Kowe karo aku ki wis tuwa. Yang diarani srengenge kuwi wis gumlewang mangulon jelo meneh angslo bumi tegese wis bakal tekaning pati. Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang. Sok kapan meneh karo aku golek kabecikan supaya iso dienggo sangu nggone bakal ngadhep marang panguwasaning dat kamur wedat. Yen tumindak awake dhewe kuwi apik, iso nyaur utange awake dhewe nalika nom-noman biyen tumindak Allah iso disaur. Sarana tumindak becik, tak kira saya sudah dosane awake dhewe. Mengko nggone nampa paukuman saka sing gawe urip ya mung sedelo. Terus nikmat pepangat munggah ning kasuwargan jati. Ning yen tansah tumindak Allah, mongko ora ana elinge. Dipate. Apa ya kelakon sasuwene kowe suwanane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam. Bayangna to. Bayangna. Dislamet rokoke larane ora jamak-jamak. Kalau mangsane keslamet rokok kan ora sengaja dadi jotosan. Sesuk kowe dislamet kan ning kono kuwi nganti kaya ngapa? Wujute geni sing jarene 1000 panas sing geni ngarca padha. Tau pikir to tepate, senenge jagat ki ora sepiro wae. Ngibarate kaya wong-wong ngampir ngombe. Uripe ning jagat ki ibarate kaya dene ngimpi ming sedhela. Sesuk kalau mangsane bakal sowan marang panguwasane Gusti. Mumpung isih ana wektu, mumpung isih madhang rembulane, isih jembar kalangane lho tepate. Hongso ati. Kelingan lakon sing wis tak lakoni. Rumangsa dosa gedhe. Pira kae kawula sing wis tak piloro mongko tanpa dosa. Piro kae wong wedok sing wis tak gawe tatu ati. Kuwi dipikir. Senengane. Kowe tau ngejak aku to mbiyen? Ayo. Sing wis ya wis, Mbah. Ngono. Mbiyen iki pancen dadi lelakon. Ning nek saiki sampeyan iso tumindak apik, tak kira Gusti ora bakal sare. Mesti nampa tumindakmu sing apik lan iso nyuda lawan dosa-dosane Mbah Pate Sengkuni. Adik Ngger. Payah kula nyuwun pangapunten rasa basa. Mboten panjenengan sampun saged malih paningalipun. Kula ingkang badhe tansah basa kaliyan panjenengan. Aku ra njaluk lho Mbah, Pawarario, Bawatuna. Ngestino Pawarario wonten dawuh lenggah wonten mriku nggih prasaja kemawon menawi dipun tampi kula nyaosaken serat pengunduran diri. Layang pengunduran diri pripun? Wiwit dinten menika kajabela kula dados patih Ngestino mboten menapa-menapa. Waton kelilanana kula nderekaken inggih menika guru kula Sang Antasena menika. Bawan sampeyan sampun dados ngaten.
kacang kula sinten paman Broto Jenar? Bawa Durna. Mboten jawab, Ger. Monggo latri kundur wonten negari Ngastina. Oh, kula ugi sami kalian anak Adipati Harya Sengkuning, Ger. Kula tetep badhe nuwun sewu ugi badhe mundur saking mriku dados pujangga negari Ngastina. Liripun kados pundi? Kula tetep badhe nuwun sewu madeg Brahmana merdika kemawon. Malah menawi perlu kula badhe nderekaken inggih menika kesambut ngasaget malih dateng batos kula. Sang guru kula inggih menipun putu kula Antasena, Ger. Kula nyuwun dipun leren-lereni anggenipun dados pujangga negari Ngastina, Ger. Antasena, menungso anggaya kowe wani malih paningale bapa paman Sengkuni lan bapa Penembahan Durna. Aku lan nrimake kahanan iki. Ora mbok balekke paman Harya Sengkuni bapa Penembahan Durna. Ngajak piye ayo tak ladeni. Sik, Pakde. Nek Pakde nantang karo aku nuwun sewu, selagine Simbah Patih, Simbah Durna wae sing kasektene aku ora ngias karo Ratu Ngastina. Tak kira isih dhuwur Simbah Patih karo Simbah Durna wae kalah karo aku. Apa meneh mung sampean? Aku ora jeneng ngias karo kasektening Pak Di Duryudana ning nuwun sewu nek sampean nantang karo aku mengko ana ratu kewirangan. Ana ratu kewirangan. Dasar apa kowe iso matur sing kaya mengkono? Merga anu pesene dasarku mung entheng wae. Entenge bab sing endi? Entheng tembunge ning pancen nek dilakoni bener nyatane. Tembung sing apa? Ora ana Allah bakal tumemu ning becik. Lho, ngono wae. Ora ana Allah sing bakal tumemu ning becik. Mongko Pak De kuwi wis wantah diarani karo para kawula nek ratu ingkang watak angkara Budi Candala. Mongko aku duwe niat benerke karo tumindake Pak De. Dadi nek Pak De wani karo aku kuwi padha karo sampean soroh nyawa, sampean soroh pati. Ora mungkin sampean menang karo aku. Mergo temen endi wae wong tumindak becik, wong tumindak sing apik kuwi diayomi karo panguwasaning Gusti. Ngono. Sasuwene iki Pak De nyekel peperintahan negara Ngastina kuwi kanthi peperintahan ngibaraté kaya dene tangan besi. Kan mau ora dilaske. Ya ora dong rasah nyaut-nyaut. Tangan besi pemerintahan dengan kekerasan. Nek ora keras ya gelong. Tangan tegese sampean sewiyah-wiyah karo kawulane sapa sing ora manut karo Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipidana. Hak bersuara rakyat tok bungkem. Hak berpendapat rakyat tok bungkem. Ngastina ya dene panguwasa tunggal ning ngastane Prabu Duryudana. Kuwi ora apik ngono. Ngaten. Monggo sampean tumindak semenang-menang. Nek sanak kadang mitra kawruh sedulur tok nomor ke siji. Nenek kawulo lian kebrayan kawulamu orang Karang Pradesan, orang Parden. Nadian katone belo tuh merap negoro malah tok paringi pidono. Nenek sanak kadang mitro kawro sunter sentono tuh minta elek tuh minta olo. Nalisir saku soko pranatani negoro tok apuro. Lah kau yang nunggu apa ape? Nun sewu lu, Pakde. Sampean kui nalindro sesembaning poro kawulo. Tumindak o ngayomi marang poro kawulamu, tumindak o dadio pamangku poro kawulamu, sing jeneng Sang Prabu kuwi tegese batur, utawa nglayani karo poro kawulo. Ngono. Dadi lakonono tembung Sang Prabu mau, kanthi kowe kuwi dadi baturing poro kawulo, sarta kowe kuwi isono ngayomi marang poro kawulo. Nglayani karo rakyatmu kuwi tok layani kanthi becik lan apik aja malah mbok sia-sia. Makmur lan urane negara kuwi eneng tanganing para kawulamu ora nalendrane. Apa sampeyan arep iso gawe makmur negaramu tanpa pambiyanturing para kawula? Ora iso. Sampeyan iki ijen, sampeyan menungso. Sampeyan kuwi dudu ponakane sing gawe urip. Ngono. Terus saiki nek sampean tumindak angkara Budi Candala tansah ngendhak marang sak pepadane urip ngendhak marang para kawula. Apa rumangsa sampean iku sesuk ora bakal tekaning pati? Apa dadi ula mbrungsungi? Iya. Ora. Kabeh sing kumelip, sing rumangkang, sing kedurungan kulit daging, kenjingan nyawa ning donya iki mesti bakal
ketemu karo sing jenenge pepati, mongko tekane kaya maling ora kanyono-nyono. Ada? Pancen tekae jalu ditekak tenan kok. Ya sabar kok iya. Wah, mestina negara modern kok ana tekak. Suke. Marat. Suke. Suke banget. Suke banget. Halo. Tekane pati kaya maling, ora kanthi kanyono-nyono. Sak pakde lagi lenggah dampar ke Prabon, ngerti-ngerti Gusti ngersake dulu-dulu wis entek tulise. Ya wis, sampean bakal tekaning pati. Sampean lagi ngitung duit nang omah. Mergo sampean ratu oke duwite. Gusti ngparangake mati, ya bakal mati. Pangwasa sampean ora bakal ngurip pangwasane sing gawe urip. Mula sadar, mula eling. Elinging menungso kuwi luwih becik tinimbane wong sing ora iso eling. Ngono. Sampeyan jangka isih dawa dibanding karo Pati Sengkuni yuswane isih enom sampeyan. Ngono, Pakde isih dawa yuswane, isih akeh wektune supaya njaluk marang ngapura marang panguwasaning sing gawe urip. Singkirke rasa memungsuhanmu karo Pandhawa. Pandhawa iki sedulur. Pandhawa iki adhimu dhewe, kuwi wong tuaku. Kena ngopo kok sia-sia, kena ngopo pendak-pendak tok ancam patine lupute bapakku, lupute makku cilik apa aku tak takon. Apa ngganggu negaramu? Ora to. Negara Ngastina iki mesti besok bakal ana perang gedhe Bratayuda. Tur Pandhawa ora tau ngucik negara Ngastina. Ning mesti tok ancam patine, selagine lagi nindakke ngancam patine kuwi wis dosa. Ngrasani kepengin mateni wong lagi dibatin kuwi wis dosa lho, Dik. Wis. Saiki bayangno. Dosamu sing tumpuk mati kal-tikal kaya ngono kuwi lek munya ora nganggo apa. Bondo negara Ngastina ora cukup. Negara Ngastina ora cukup. Suwene uripmu tok nggo males kabecikane utawa tok nggo golek kabecikan ora cukup. Mesthi eneng sisa-sisa dosa. Sisa-sisa cinta. Akang Durna. Adipati. Niki lagi rembug wigati kok senengane nyaru wuwus ora. Mula aku gelem nuntun Pak D marang dalaning bener. Iwotri Pak D ora gelem tak tuntun. Pak D ora gelem tak bener ke, Pak D ora gelem tak jejeke. Monggo aku ora melu-melu. Ning aku wis ora kainan ngelingi karo Pak D. Iwotri Pak D isih berguguk kutawaton kepengen ngopeni watak sing kaya mengkono. Monggo sekecake. Sesuk sing bakal ngunduh ya sampean dhewe, sing bakal sing nandur ya sampean, sing ngunduh ya sampean dudu wong liya, Pak D. Jagat yo padur. Jagat pangestu. Dosilo. Apa? Sajrone iki ora eneng menungsa sing iso natas kan wewatekane Duryudana aja bamung kowe. Allah sina. Ayo le, cah bagus kowe tak dadekke ratu nang ngesina. He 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 he. Ose, aku niat ngene iki ora kok aku ndek pamrih dadi ratu blas ora duwe. Aku pengen ngukup ke raja kaya negara Ngastina, ra. Nek ora percaya sampean mang jupuk pusaka bedhan dadane Antasena. Nek nganti onton atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu ning Ngastina, wo aja langgeng uripku. Dadi intip ing neraka aku gelem. Sumpahku tak sumpahke kiblat papat segara gunung ning rina wengi seksene karo sing gawe urip. Ora duwe niat de. Urip Antasena ki apa anane? Wis ngene iki aku wis seneng. Luwih-luwih Simbah Patih, Simbah Durna, sampeyan iso nampa guname Antasena iki aku wis matur nuwun banget, wis matur nuwun. Ngastina bakal kuncara Hanjayeng Bawana. Yen Antasena sing dadi ratu kosek, ratu kuwi eneng sarate, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh lan ngerti pranataning praja. Monggo aku kuwi wong ora iso basa, wong ora iso ndodhok. Wong ora duwe tata krama. Nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah polahing Nalindra kuwi ditulat dening para kawulane. Ngono.
Nek aku sing dadi ratu terus engko kawula aku ora basa. Oh, nanti dap. Piye iki? Wah, kuwi aku ora apik to, ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular aku moh. Kahanan kaya ngene iki tak sandangi dhewe. Kahanan kaya ngene tak lakonane dhewe. Ning saora-orane kuwi dadi pujangga negara Ngastina. Piye? Saora-orane kuwi dadi pujangga negara Ngastina. Oh, Duno. Wonten dawuh. Nuwun pangapunten. Krono anggen kula sanget tresna lan anak kula Panantasena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga badhe kula aturaken dhateng Panantasena. Ah! Rika. Sampeyan isih katabetan derajat pangkat niku atine durung resik. Oh, nggih, nggih, Ger. Lahir batin kula ikhlas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Mboten wonten raos gruntel. Mboten. Malah kula remen menawi Antasena kersa manunggal kan ampun soto kula welenggawa ten negari Ngastina. Nek pancen kabeh iki dadi TKT Siwa Duridana aku saguh. Ning syarate siji. Syarate siji apa? Syarate siji aku dadi pujangga, dadi guru ning negara Ngastina. Ning nek aku weruh sampeyan nayaka pujangga negara Ngastina utawa kawulane eneng sing tumindak elek, eneng sing tumindak ora apik, eneng sing tumindak nalisir saka anggere-anggering kautaman, aku sing midono. Ratune tumindha elek, aku sing paring pidana. Patihe tumindha elek, aku sing paring pidana. Durna tumindha elek, aku sing paring pidana. Pamana dos windi? Menika sae, nggih. Menika langkah pertama. Supados sak mangke menika negari Ngastina dados negari ingkang sae. Oh, kula matur, nggih, kula matur. Ayo, tak unggahke jempono. Tak unggahke marang tandu dadi pujangga negara Ngastina Antasena.